Hehehe, Kang Peri, jalur gunung dinarene apa moro-moren perlu kan ta? Enten perlu nih kula. Moga. Aduh. Hmm. Hmm. Kebundai. Iki mawon ta? Nggih, pinggir yo mawon kula nggih. Cengkaruk asale teko sego, kecarek niko, ati iso lega. Salam Pak. Penting napa sih kari moro-moro, toko moro-moro. Niki nggih, kula niki wonten informasi saking PT KTI dan bersembar untuk kantor lokal. KTI. Tengku gini kau. Niku daerah Pancoran riku. Wingi iki masjid di Ustaz Kopar. Maksudnya kebundai. Kula kan ketemu kali juragane arane Kang Mulyika. Ngomong ning ingsun nawan kula nikah. Kon gawe mrono nang kantore. Kula mboten puhun, kula mboten saged damel kantor. Anane enten informasi niki kula tujuake teng dika. Nah, wita rezekine dika. Wis mapan kebeneran. Kaya kula ini kan mboten diamel. Sekali gitar, kali ngono kesibukan. Ini kita kantor temenan kan? Nggih, tapi syarat kudu sarjana nggih. Kudu S1 minimal nih kau. Kula pun S2 lho. S2 iki cocok nih kau. Lontongnya bungkus. Pedas. Buat maksudnya mau membuat S1 bener mau. Kula bentuk untuk kuliah. Yang parah-parah, tapi kan kantor bisa gini-gini. Wah, iki biasa kula ngetik ibu apa. Tahu apa bisa masuk kan Oke. Kebeneran kula niki nganggur. Sampeyan iki termasuk nggawa rezeki ta. Amin. Niku kapan mulai buka Mungkin jam 12. Jam 12 mungkin mau buka. Buka. Cepet-cepetan nih kau. Kudu menjai. Mari sampeyan iki kabar gembira. Suwun nggih. Dandang lama gitu. Lali foto, sampai lengkapai. Fotone, KTP-ne, ya, kakane, terus lali kau surat lamaran pekerjaane ya, ijazah terakhir, lampirakan, apa ono SIM, lampirakan pisan, apa ono SKCK surat keterangan kepolisian, lampirakan pisan. Aduh titip teng sampean mawon mantu lamaran iki niki KTP mawon mungkin kula langsung nggih, titip sampean mawon Bu nggih. KTP ini mawon. Nggih, KTP ini kali. Berkasnya nih langsung buka. Nggih mungkin kula dipotret kula niki. Nonton mawon nggih langsung. Napa dipotret mawon niki mungkin teng HP kula anu ngoten. Nggih. Pun kula potret mawon pun nggih. Ya nggih pun aduh ngoten. Niki ambulan nih kan. Ini pecake lalare tuh jeneng. Kula pun paham di kowe gawe di BPJS kan. Itu kula yang BPJS. Tapi kantor KTI. KTI. No, mau KTI. Bersemar apa kau? Pancoran kau. Ya pun. Biayarane nih kau 200.000. Ya gede nih kau. Masa ulen kan 6 juta. 6 juta. Wah, ya masuk. Ndang-ndang sampai pun. Ya pun aduh wonten kula tak persiapan. Pas sama tasik kerasan ta. Mboten. Parah-parah ini. Kula langsung mriko. Langsung mriko. Sampeyan teng mriko nggih. Nggih, nggih kula. Nuwun. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki pocong megane kantor. Kantor bareng KTI. Wis mulai saiki makmur wis pokoke wis. Oke, megawe kantor. Oh iki ta. PTKI. Oh iya iki. Wes ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah. Pak Sanuri, monggo.
Tunggu mriki kae. Nggih sampe mriki kae. Kursine. Nah, Iya. saking griya. Oh, saking griya. Nggih. Saking perlu napa, Pak? Lah kula niki kan wau diparani Kang Peri. Terus enten lowongan megawe teng kantoran. Kantor KTI niku nggih. KTI niki bener KTI. Nggih, leres niki PT Maju Mundur KTI niki kae. KTI niku napa sih artine? Kantor Kantor telek. iki bener kantor Nggih, telek. Nah, niki kula ampun nemen napa mbon masih Nggih. teng jare teng megawene teng telek kan kangge pupuk nggih. Nggih. Nggih mbon, kula kan bagian kantor. Oh, nggih. Nggih. Nggih mbon. Ya terus sampean ajenge ngelamar penjamelan niki. Nggih, terus pun diterima. Oh, ngoten. Nggih, Pun, ngeri secara kebetulan ngriki kirang tenaga. Ah, suwun Pak. Kantor nggih. Kan pun siap niki menjelamur penjamelan. Sakniki langsung. Nggih. Oh, nggih oke. Nggih, monggo pun kula anu. Pulpene kali bukune. Nggih, kali siap. Itu di kantor Punjai. Niki kantore kae. Katuri kok kepengin megawe ya. Pulpene Ya iki pulpen ya, kelar. Megawe apa koncone. krop ini, guys. Iya, rapi kau. Kantor telek. Kalas. Hai. Guys. Nah. Ya iki wong wadon olu nrimo kayane wong lanang dibilani ning kantor KPTI, kantor pupuk telek internasional. Wis, penting ora cekai. Besok dikirim nang Amerika wing Sulawesi. Panane bisa tuku motor iki gawe iki, Pak. Panane bisa tuku motor. Jadi oleh virus kok punya gitu-gitu. Itu hemat besar ada wong Tapi enak ya Kang Megi iki yo. Yo enak sing. Enak ya. Enak ada sing. Sing enak wae keneng telek. Gitu. Tapi kan ono biji sik. Yo ono. Cebaran parah. Wes, aduh, iki dikonang digawe kok. Aduh, wis. Kantor telak internasional iki mau wing mrene. Mesti awi kantor temenan pengasane kantor nekropi pupuk telek internasional. Ajur. Bon, mantun. pun mantun. Bon, kantor kecil punya pengasane sambane ngabusi nyekrok. Diarani kantor KTL digawe. Angkol pinten karung sampai mati. Biasa. Hari akeh. Ya enggak sekilat pengen urip itu sekarang. Ini akeh di sero. Bon, tangan gaya masalah.
yang menit ya. Ya, masih yang megawe telek biji siak deh bahan-bahan. Yo, besok kang Batung yang esok lakau. Dulur. Mangan kerupuk ana nang balai dusun, dulur. Riko apan mopok golek kono isun ya. Iki mau dulur film singkat tentang proses ngadai pupuk dulur. Nah, iki pupuk iki arane pupuk organik dulur. Ana macam-macam nih kene. Iki udene arane UD Juragan Telek Indonesia. Nang Facebook ya rame. Nang dunia ya uga rame dulur. Produksi Santri Langgaran. Dulur, pupuk iki mau ya. Iku organik, murni organik tanpa ada unsur kimia dulur. Ono produk yang arane pupuk kandang ayam petelur, ono produk yang arane pupuk kandang ayam boiler, pupuk kompos sapi, wedhus, lan ono organik campuran lainnya dulur. Kokopit ya ono. Riko apan pesen nang isun murnian ya keneng, campuran ya keneng dulur. Apan campuran tergantung Riko njalukin campuran gawe paran. Campur kokopit oke, campur sekam oke, campur arang sekam oke, abu sekam oke, campur gergajan kayu ya oke. Sun gawe kaken kabeh dulur. Dulur, ya. Iki contoh aplikasi tanaman hang sing tahu digawe pupuk kimia. Mulai cilik ya sampai gede kayak ngene kae. Coba dulur. Kayak gede iki kae. Iku sing tahu dulur. Sing tahu gawe pupuk kimia kabeh organik teko kandang langsung siram nomor ini. Iki hasilnya kae hasilnya dulur loboke lemu-lemu. Iki dulur contoh aplikasi ini dulur hang diaplikasikan ono nang tanduran lobok abang-abang dulur sing ono hang arane kimia hang mlebu nang kene guys. Kabeh gawe telek petik dulur. Nah. Ojo kuatir dulur. Riko apan gawe pupuk isun. Sing kira rugai. Karena apa dulur? Riko bisa sodako pisan. Loh kok bisa? Masalahnya dulur. Transaksi ambek isun iki 5% iku sun saluraken nang lari yatim. Saluraken nang musola dulu. Wis akeh musola hang wis dibangune sampai telek PDI kae. Iku sing sak kuwatir blonjo ya oleh sedekah pisan. Tiap pengisun dunyaaken dulu. Ojo kuwatir ya dulur ya.